Moi kene wis dadi ustad iki wis rumangsa paling bener, wis paling ati. Ustad model apa sing Allahu Akbar kali terusane bengok-bengok ganti presiden. Ora ana sejarahe teng pundi-pundi nek wis Allahu Akbar kuwi terus sami Allahu liman hamidah, sami amuga-muga midhanget sapa Allah Gusti Allah liman maring wong hamidahu kang muji sapa maning Gusti Allah. Lah wong-wong saiki ana Khalsalah Habib Lutfi kuat, Habib Lutfi iki guru kita sedaya kok digembori Allahu Akbar terus ganti presiden ki ngece karo Habib Lutfi kualat kowe kabeh karo Habib Lutfi. Sampeyan kabeh iki arep Prabowo arep Jokowi, monggo arep Allahu Akbar kene ya Allahu Akbar, ora usah musuh-musuhan. Hubungan hablumillah hablumillanas kuwi kudu sing apik kabeh. Apa tujuannya sampean gembar-gembar Allahu Akbar ganti presiden loro duit ta kerja nek loro duit aku ya macul ya ngadu-adukan jujungi semen ora bener sithik sing disalahne presidene anggapmu dadi presiden gampang mimpin 5 tahun kon ngubah negara Indonesia ditulis paling apik Soekarno dadi presiden niate yo mbangun Indonesia gurung sampai terwujud impiane wis dipejai karo Gusti Allah. Diganti Soeharto nganti pirang-pirang tahun tujuane mbangun Indonesia ternyata juga belum mampu. Diganti maning karo BJ Habibie mbangun Indonesia gurung mampu. Ganti karo Gus Dur pun juga belum mampu sampai Bu Mega, sampai Pak SBY, sampai Jokowi belum mampu. Nek pengen apik yo awake dhewe iki sing diapiki dhisik. Ora usah kesusu gembar-gembor. Wah, presiden iki ora apik, presiden iki ora apik. Angel bung. Iki tekae awake dhewe iki kudu mikir sak jerone semene. Sapa wae presidene, yo wis monggo didukung. Nek sampean ngritik yo ngritik sing apik, ngritik sing membangun, pengen negarane apik, yo kabeh elemen iki yo kudu maju kabeh. Mulane iki Hajar Dewantara niki ndawuhaken ing ngarsa Sungtuladha ing nadya mangun karsa tuturi handayani ing ngarsa Sungtuladha yang di depan ini memberi contoh ing nadya mangun karsa sing nang tengah iki yo ndorong ndukung tuturi handayani sing wong-wong ning ngguri iki yo ndonga-ndongaken muga-muga Indonesia iki aman tentrem damai ora sithik-sithik gembar-gembor wae. Apa tujuannya sama? Wes arep Prabowo apa Jokowi sing penting iki donga dinongo muga-muga Indonesia iki subur makmur gemah ripah lah jinawi Allah. Amin. Sholawat kepada Nabi.